Rokok lho. Dus. Kon gak ngerti aku lere rokok. Terus Apa? karo kan apa? Kon nyepong menyo ah. Oh iya, nyepung mei. Ah, ngono buan kabeh. Ini apa mei? Cukup. Wow. Juga kepiye, Cuk? Kok mudun. Des. Ya, asu. Kan karep rokok ah. Altaga Ndi? Nanti koreke. ora ku ilang. Terus sumet gawe kon Iki lho. Kuale. Karo kok gorene su. kok ngatur. Kok ane bisa kowe itu? Ngatur kok ngatur. Rokokku Nek ngorokan korek ilang, sepeda pejat kon gak sida wis gak sida. asu. Ayo ngopi an? Mandi. Laku. Mlaku ngopi. Laku. Mlaku ngopi. Nang kasrup su. Kasur iku ndi? Rek kasrup Sopo iku, Bapak Pak? Cipro. Oh. Ah, wingi kan aku duwe janji ngejak ngopi. Moco aku iki di. Wes ayo ngopi iki ku. Aku wis wingi sloro ati sumpah. Ayo, set. Kasih sih. Ngopi. Gede kate macet sisan. Mlaku. Yasu. Kok sepedamu nadi? Aku lagi sepeda tak beli. Goblok. Wong ngedolan. Tak kayak tuku cipok. Sakit jas mungkin. Asu. Kopi. Hei, awakmu dibae. Sandi wae, Jon. Ayo ngopi deh. Aku nemu bapakmu lho. Wes. Wis kok meneng ngopi. Yo lek. Wale. Bayar silencan nih. Nah. Ayo ngopi deh. Kopi nanti. Metu ro lek. Ini wae. Ya ta. Boyon terus ngasak. Kak kena game aku. Sepedamu nadi lek. Sama dia ya lek. Sepeda sipit. Popopor. Dep kolektor. Ah, iku. Panjenengan sampean iku kakean utang le. Ini nyungka. Kak, Kon nang bungkus kopi. Nanti dikit nih. Taset. Dang budal. Ya apa kabarmu le? Alhamdulillah sehat tapi Kok iso contoh kafe le? beda wae bayar kartu duit, ciplok bayar SPP kartu duit, mergawe gak mergawe, bojo kartu bojo. Bojomu nang le. Di cipe. Wong ayo alas Wah, ono ae le anjene sampe. nasibe wong elek tuh. Akhirnya le. Ya bojo kan nemu le. Sampai tutup medhae. Kuwi lho elek. Ha iya. Ya kang ngira di bojo. Kalau ngono aku. Ya, Assalamualaikum. salam. Sowi nih bungkus kopi. Kan wis gak ngarai kon iku. Kene wis damai. Malu kok. Ini nanti. Malu kok. Iki kopi. Kok udan nih? Iki kopi lo. Udan tuh. Ayo.
Ngopi sik. Coba bengong tadi isi. Isi. Ngopi sik. Yo kopi. Iki kopi ini sampean iki tak suwe mulai sore kok cepet. Rumasamu pentah. Wis dia ngopi ku. Preman sing pinter cicil. Kowe gak ngerti perkopian Apa? Illuminati anda ya. Mati opo. Iki mau penuh iki lali. Preman goblok apane begal goblok ki wong sih. Kopi ku campuran. Campur apa? Mau campur rujak timur. Awang ngulur rene iki ya dadi saumur. Berani cak. Cak Le. Sano rene wis tuwa tapi lali kok iki. Ayo. Apa Pak? Cerita gini. Tahu tak? Tahu. Ayo. Petang ini le, lampunya boleh. Wah, lu kan pas rame. Bawa Kinara. Ini Kinara. Oke wong Bukan, Boleh mulu tadi. megilan ini. Loro ini rokok le. Nanti. Aneh iki panjenengan. Nak sedot ya. Iya. Itu ojo. Yo, cak. Iki. Berapa tadi? Ibu bocah cilik. Untuk bareng hasil. Hari dulu. Kopi mulai nanti aku beli iwe. Cil. Oke. Mau rokok ya. Mati ya kan, Bro. Cil. Tengok dukan le, palamu lu. Palanya pala le. Masih terus. Kompor le, kompor. Ini lah rokok yang lain. Masya. Noik mat dunia ile ya. Oh enak. Kopi mil, diombe kok. Kon gak ngerti sik pedes ah. Kopi yo dini dipanas, Iya, pahit maksud- lagi. iya, maksud- Kono pedis. Wes tak masuk Kono pedis. Maksudnya ngono tak antum Lumba-lumba iki. Kadal. Ah, wedhus sih. Tak korek ndas. Kire. Deh, ya wis beranjing. Tahu ya. Iya, Ben. Aneh sampean kok gendeng, Cak? Gak sih sepurane Cak iku Cak Lek. Yo jenglok anak Ya sepurane Lek. gak sopan. Kita ke Rain. Duh. Bocah iki yo gak sopan. Tak jejeke po Lek. Gak sida Lek. Enak Mas. Pak, bapakmu lah, Ben. Tolong. Nanti iki. Pak. Nanti. Jangan Pak. Pak. Ayo. Apa? Kon ngerti ya? Apa? Lapi mau. Apa? Tak racuni mu. Kok goblok munyo iki? Apa aku mangkel kok wingi digame-game ha aku san. Kame am. Mantap. Makane mau tak suwe cek ngerti mau. Terus mau kon nggawe racun opo? Nah, racun rondap B2516. Saya mulai. Bukan Bukan masalah isu. menengo. Lek. Oi. Saya kabare Lek. Ya. Ini ki. Sekarang gue ini. Ya le arang-arang. Orang-orang. Kopi boleh? Gak dulu lo biasa. Baik. Gol. Gawe kon iku. Bomba piring Mariam. Gawe tete kon lu. Coba. Udan nih Marian. Piring gak tantasi. Merudan. Ya udah dawa sih, Lek.
Iya, tawar sing mau. Lah iya. Udane mendung putih. Pak. Dek. Kaya ini. Ya awakmu wae dipaini gini. Geser ini manjine iku. Iya ta? Iya. Apa boleh boleh? Iki lek. Boleh apa dek? Kumat-kumatan. Tadi bojo bulu. Pedamu gurung kon tebus ali. Wis kae kan dikebus. Wah, boleh. Pakai cerita wae gue sakjane le. Kan pesen apa le? Iku jadi kaya Yo, kan niku lho pisan. Apa ya? Mbok pesen ae, mbok pesen. Kopi. Bol, kopi siji iki lepas rum. Awakmu apa? Oke. Susu siji, bol dobol. Oke. Susune nek dhuwur kulkas. Oke. Lele. Oh. Wingi ku ya. Pas sampean murah-murah iku diracuni dobol le. Dekne ku wis tak kandhani le. Gak oleh le. Lah dene sik meksa iki le. Ngono ya dikandani saiki. Yo sepurane le. Aku iki kan digawa mlayu. Ah didobol. Gawe kopi jero le. Sing salah iki lho opo? Karo ning globo. Iki lho le, tadi iki ku ngeracuni le pas bungkus kopi le. Wane racun tuman. Gak aku le. Jenenge iki ku dikandani ku pengkole. Kon lho. Kok Joko ndok ngomong-ngomong iki lap. Kon salah. Kon iku kanca naga. Kanca naga ini. Sabar. Kanca naga iki kanca naga. Wes. Iki meneh, Cayo. Nek nganu maneng tanggung jawabku. Oke? Ya iki temen ya. Ya, jangan tanggung jawab ini. Pambek. Yo, wes tanggung jawabku ini, Cak. Yo. Wis nunggu sampean lho. Boyoke sampean tambahan lho. Kopimu lho dukuken. Lah aku dipeteti Iya mau lho. dukuken saiki wis aman. Ya, cepet aja kopi nih. Ini kono. Podi. Wis le sampe tak. Kowe nang kopi kusum pagawenan ki. Lah sekian lo. Gile. Gundono iki lo. Satu. Kamera tekan-tekan ya. Nomor orang kok ngene. Kok iya. Yo. Bener aku piye? Soto, mau kan wis arai yo. Engko ndek omamu wis arai dadi iki wis teko adoh. Sarai. Gak usah sak. Iki le rokok selak. Oh, nasi gili. Ya Allah. Kamu tidak cacuk gitu gue cabut. Lu nih. Dulu. Dia berana. Lho iki kok bisa sama dia. Iya. Saya bocor. Bane mendung putih. Apa kamu? Oh, tokone ku rene seret. Mari ono. Mari lho. Ah bisik-bisik kurang tak gak sih? Panjir itu.
angel teman gitu. Dulu. Campur lagi yo. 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 Ya, ya.